Rilaku selami di laut
sih kangen. Ning gengsi aku.
pesanmu. Hakikat tekadke masih ora tau ngalami adem. Minus siji mosok ra ditemoni. Nekatku mung pengen milih.
Berkah talenta. Ayo Dre. Iya Beng. Dasar apa? Ayo, oke.
Berkah talenta. Sandingan karo
kerep mbok weruh ning aku saben ketemu gawe aku kangen kebayang teko ngimpiku. Opo kowe ra krasa tresno sing jelas ning ngarep mata Pandharaka wis jamapak ati wis monggo pinarak nanging takdir Gusti sing ra iso ditolak. Mung pengen ngrasakne senenge yen lagi kasmaran rasa sayang sing ketok tenanan nyatane dadi asing tanpa hubungan. Ngopo kowe ra ngelih kesempatan dong lekasih padahal hati wis pengen dadi siji tingkahmu sing ra nentu sing marai aku yakin ragu pengen bersatu. Saiki aku wis nyerah wis pasrah marang Gusti butuhe tresno kuwi ngikhlasno sumpah aku rapopo yen akhire padha lunga wis cukup sumangga. Wis ngaliyo wis ndak apa-apa. Sumangga. Berkah talenta. Coba bayangno yen bebarengan
berkah talenta. Jogo aku terus ya sayangku. Matur suwun sampun ngancani du kisah niki wis selalu sabar nganti saiki. Saben dina tukaran ojo nganti bubaran. Aku wedi kelangan sampeyan. Tapi ojo nganti lunga ning sampeyan aku tenanan tresno janji yo ora bakal ngaliyo. Saling eling pas podo salah kudu dirampung sono masalah kudu ono salah siji sing gelem ngalah jagani ben ora bubrah. Dieman-eman hubungane merga akeh sing ngenteni patote ra iso mbayangne yen sampeyan ra ning kene seajur apa dirasane. Aku tidak bisa tanpamu. Ya butuh bareng-bareng terus. Janji ya. Wis dadi siji padha wis saling ngerti. Wong sampeyan sing ning jero ati. Nesu-nesu ora apa-apa. Tapi ojo nganti lunga.
Berkah talenta. Mbak Silvi. Oleh nangis ora aku? Aja ya. Sedih. Sing manut wong tua, pancen ngikuni wong tua ki jelekane ngono. Iya. Iya toh? Iya. Sabar ya. Tak ceritangi cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayangi sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalam dewean ora ono sing jaluk dilahirke keluarga sing kaya kene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat pelungane perkara disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe ngene man nasib dhewe kamu sapa iki menane wis piye rungokno iki tak ceritani ya berkah talenta Ceto, sabar. Yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora esek-esek ora ono sing jaluk dilahirke keluarga
Rasi terapi yang penting. Wis tahu. Gak ada lagi. Rembulan ana ning tawang cahyane katon matangi gumebyar tanpa mlerengi sambat neraka iki mung kangen marang sliramu kangen krungu swaramu lucune pola tingkahmu
Sliramu aku ngukir kata-kata romantis sing iso nyenengke kowe sing manis. Saksine donya lan langit gedene rasaku tunggal sampeyan bahagia, kadoku terkesan biasa, rong iso ngenei sing sempurna. Selamat tambah usia, semoga umur panjang, ku harap bisa